HP saiki impane duit, pulsa duit, kuota duit, carsasan duit, apa-apa duit, sing paling metene setan wadon. Skincare duit. Panten ya Pak, rata-rata setan kan wong wadon. Kuntilanak wadon, wewe gombel wadon, suter ngesot. Pocong mumun wadon. Leia. Fajal mo.
mustabana. Ya Allah, ya husnul hitami. Ya Allah, Rabbi waghfir li dhunubi. Ya Allah, liberkatil hadi Muhammad. Ya Allah, atina ma kan sa'alna. Ya Allah, ya kal disami. Ya Allah, Rabbi waghfir li dhunubi. Ya Allah, liberkatil hadi Muhammad. Ya akrimil rahamina. Ya Allah, ilika khairil anami. Ya Allah, Rabbi waghfir li dhunubi. Ya Allah, liberkatil hadi Muhammad. Ya Allah, amlihil muhtarana. Ya Allah, min salatin wa salami. Ya Allah, Rabbi waghfir li dhunubi. Ya Allah, liberkatil hadi Muhammad. Ya Allah, salli ala nabi Muhammad. Salli ala. Dipunajengaken acara ingkang lajengipun inggih menika inti utawi waito hasana ingkang badhe kasta dumateng panjenenganipun Mas Yai Ulinoha, ananging sadèrèngipun kawula sebagai pranata acara awit awal dumugi akhir kathah kelepatanipun kawula nyuwun agungi pangapunten. Kula akhiri akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Mas Yai Ulinoha wekdal kula aturaken monggo. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alihim ghairil maghdubi alihim waladdanin. Amin. Walhamdulillahi rabbil. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man 'adama maulidi kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim murama para kiai alladzina kumarasatul anbiya wonten ing pesangkalan wonten ing semagung ingkang tansah kula hormati pengasuh masjid pengasuh musala imam masjid imam musala wabil akhas ngarsanipun Rama Kiai Nuryanto ingkang tansah kula hormati sedaya sanjaning keluarga besar ranting pesangkalan Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat
GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan. Pemerintah Kecamatan Pagedongan, Pemerintah Desa Pesanggalan, Bopo Sarmin, ingkang tansah kula hormati dalas sedaya perangkatipun, pamong prajanipun, sedaya keluarga besar, wonten ing Songsong Agung Pesanggalan, Bopo Kepala Desa, Pak Bau, Pak Carik, Pak RW, Pak RT, dalas semua perangkat, sedaya perangkat, KB perangkat, dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar. Sah? Sip. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia yang saya banggakan, yang saya hormati, lan ugi sedaya karang taruna wonten ing Semagung, wonten ing Pesanggalan, ingkang tansah kula hormati para jamaah pengaosan, jamaah masjid, majelis taklim, lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, rahimakumullah, Allahumma. Monggo sareng-sareng kula dherekaken menekung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunya pinjang wonten akhirat. Allahumma sedurunge kita ngaji kathah bab perkara Maulidun Nabi, lahirnya Kanjeng Nabi, perkara pengaosan, perkara selawatan, perkara pengajian menika kula tak matur dasar-dasare krihin. Kenapa wong NU mengadakan muludan, masyarakat Pesanggalan mengadakan muludan? Muludan berarti nganakna acara nang wulan mulud, mulane diarani muludan. Nganakna acara nang wulan Rajab berarti, nganakna acara nang wulan Muharram jenenge, nganak na acara nang wulan Agustus acarane Agustusan. Karena nek mburinean berarti barang dinggo. Contoh Rajab acarane Rajaban, mulud muludan, Sadran Syakban sadranan, Agustus Agustusan, tanggal 17 Agustus acarane pitulasan, karnaval karnavalan. Ketika kulon jenengan dadi wong Islam, nangkono ana Quran, Quran nangkono ana Yasin, ana tahlil, ana solawat. Ketika Qur'ane diwaca, solawate dilantunkan oleh tim hadro, grup hadro simtuduror, solawat acarane solawatan, Yasin acarane yasinan, tahlil acarane tahlilan. Wong maca tahlil bersama acarane jenenge tahlilan. Wong maca Yasin diwaca Yasine bersama yasinan. Dadi nek masyarakat Pesanggalan gelem lan kersa duwe Yasin, kersa duwe Yasin tapi mboten kersa maca Yasin, tegese ora kersa yasinan, ora kersa solawatan, ora gelem maca solawat, berarti pada bae duwe katok, ora gelem katokan. Duwe kaos ora gelem kaosan. Duwe sempak ora gelem. Duwe anggon-anggon ning ora gelem nganggo blangkon, ki wujude bareng dinggo blangkonan, kupluk wujude bareng dinggo kuplukan. Yasine diwaca acarane yasinan, tahlile diwaca acarane tahlilan. Apalagi wong ahli perkara maca tahlil, kalimat sing menghantarkan kulun jenengan kecekel swarga adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mulane eyang Hamengkubuwono III niku duwe putri cantik sekali. Mulane merga wong wadon turunane wong cerdas, turunane wong pangkat, turunane wong hebat, ora
Gumun kalamun ake wong lanang pada ngayu naken wanita traing kesumo rembesing madu titising anggono wari dasar ayu dasar pinter dasar wanita tomo mustekaning wanita tomo berputi bolak sono putri ing raja Hamengkubana tiga wong wedok dasar ayu dasar pinter trahe wong apik secara wajah orang nguyai secara benda nyatane putraning Nalendra secara pangkat nyatane putraning raja secara derajat wong nyatane turunane wong hebat secara agama wong nyatane hebat tiga dasar santri yang luar biasa. Mula Eyang Hamengkubana tiga duwe wong wedok duwe anak wadon sing lamar lebih dari satu maka mengadakan sayembara mulane boleh ketika bapak-bapak duwe anak wadon sing lamar lebih kang siji ora bisa wong wadon ngewayuh priya ndak bisa. Ndak bisa duwe lanang lebih dari satu ndak bisa. Mulane siji mendi sing beja iku sing dadi putra mantu Hamengkubana tiga. Mula bapak-bapak nek duwe anak wadon sing lamar lebih dari satu boleh untuk mengadakan sayembara. Sapa sing menang ya kue sing dadi mantuku, sapa sing beja ya kue sing dadi mantuku. Dan ini pelajaran untuk bapak-bapak. Eyang Hamengkubana tiga mengajarkan begini, ternyata sing lamar ora loro telu tok, sing lamar lebih dari 40. Saking ayune, saking cantike, dasar trahing kesumo turunaning Nalendra, dasare ayu, perawatan, glowing, manis, beda karo wong wadon zaman siki, perawatan ta iya tapi kan sikile polang. Sikile beda karo putraning raja ayu ayu pinter pinter cerdas cerdas ngelembah mana wong nyatane wanita utama ora gumun ake wong lanang pada seneng biasalah wong nyatane perawan cara kembang lagi metokor metokore ake kumbang ake tawon pada ngentub kepengin ngoyunaken wanita. Eyang HP tiga ngendika begini, nah wis piro sing padha nglamar kawan dosa Eyang? Ya tak genep no dadi 41 sing lamar anake adipati kabeh sing lamar anake bupati kabeh kaya nyong ya ora kanggo anake bupati anake adipati. Ada satu orang santri namanya Mas Ahmad itu saja mergo saking guru sing ngendika nak lamar putraning Nalendra seorang santri tapi wong desa sedangkan saingane wong pangkat kabeh saingane pejabat kabeh saingane wong agung kabeh tapi ana santri mantep tekad golek ridane wong tua golek ridane guru. Bismillah Mas Ahmad mangkat melu nglamar total sing lamar wong 41. Eyang Hamengkubana ngendika Eyang HP tiga ngendika dawuh begini, kan pada kumpul niki rajane lenggah umpama tapi kan urung dadi ratu wong urung ana wedange. Lah Eyang Hamengkubana tiga nika dawuh sami sing lamar sami lenggah seperti ini lenggah biasa hormat karo raja ngendikane begini karo cekelane teken. Contoh anak-anakku kabeh putra wayahku kabeh sepisan pun Eyang jaluk ngapura mbok menawa akeh lupute. Nggih Eyang, nggih Eyang. Kaping pindho aku duwe anak wadon siji. Ora mungkin ana wong wadon siji ngwayuh wong lanang pirang-pirang endi sing bejak ya kuwe sing dadi mantune Eyang. Lajeng Eyang
ngene wae, sapa sing bejak ya kuwi dadi mantune Eyang. Lah terus Eyang nyengen napa? Nyuwun napa? Aku orang jaluk banyu, orang jaluk wedang. Ning mergo panitia pengertian, mergo munggah gunung dualane ngene ngene. Ya Allah, alhamdulillah. Aku orang jaluk banyu, orang jaluk derajat pangkat, orang jaluk mas picis rojo brono ora, orang jaluk rojo koyo lembu sapi ora, orang jaluk opo-opo. Ning aku mung kepengin anakku wedok sing iku mengko dadi garwane nyoto wong lanang sing tanggung jawab. Matur nuwun. Unyong orang jaluk kopi. Aku orang jaluk, orang jaluk kopi. Aku orang jaluk apa-apa ya nak. Karepku mengko wong lanang sing dadi bojone anakku, yo dadi mantuku. Iku wong lanang sing nyoto-nyoto wonge tanggung jawab. Nyoto iso menghantarkan anakku wedok nganti swargane Gusti. Mula aku njaluk mung siji. Napa Eyang? Sapa bae sing bisa nyeranani kudangan Eyang. Nyuwun apa Eyang? Aku mung jaluk siji, sapa sing bisa nyeranani wujude manuk gemek sing moni jam siji wengi kue sing dadi mantune Eyang. Manuk gemek? Ya yeah. Kabeh pada lunga goleti center, goleti manuk gemek sing ngoceh, manuk gemek jarene manuk gemek sing moni jam siji wengi. Mas Ahmad labuh insecure, wong saingane anake Nalendra, anake Adipati, duet duite akeh, kenang go tuku center, kenang go ngirit nao para prajurit kon rewang-rewang golet manuk gemek nang alas sing jarene moni jam siji wengi. Anake Adipati lunga, anake Adipati goleti manuk gemek padang ngeritna wadya bala, ngeritna prajurit supaya ngrewangi golet manuk gemek sing moni jam siji wengi. Pikiran orang yang belum paham pasti adalah manuk urip. Sikile loro, anak cakare, bisa moni sing nang alas, apa maning manuk gemek sing moni jam siji wengi. Pikiran orang yang belum sampai, dia mengatakan manuk urip sing biasa manuk kae. Ternyata Mas Ahmad sowan karo bapak, pak pripun yo pak opo. Niku Eyang HP 3 nyuwun kudangan, kudangane apa? Manuk gemek sing moni jam siji wengi. Oh, yen pancen kaya ngono, ayo sowan karo gurumu, sowan teng Kajen Mbah Mutam makin Kajen Pati, sowan mriko. Assalamualaikum Romo Yai. Waalaikumsalam. Sepisan Romo Yai, kula ngaturaken dolep patagunging pangaksama. Iya, kaping kali Romo Yai, kula nyun berkaridane Romo Yai. Apa nak? Mas Ahmad, kula niki duwe permasalahan. Apa masalahe? Nggih menika kula duwe penjangkah kepengin nglamar anake raja Eyang HB3 ning nyuwun kudangan manuk gemek sing moni jam siji wengi. Oke, nak, umpama pikiranmu syarate Eyang HB3 napa? Nggih manuk sing moni-moni nika Mbah Yai. Manuk urip? Nggih Mbah Yai. Oh, yen pancen kowe mikire manuk urip, siki nyong tak takon balik karo kowe, napa Mbah Yai? Umpama kowe derajate seorang raja, kowe duwe anak wedo, anakmu ayu, anakmu pinter, di sekolah, nah, dikon ngaji, dikon sekolah, pinter. Kowe turunane wong apik, anakmu turunane wong apik, nggih, pinter, cerdas, ayu. Terus barang ono gedene anakmu mung diijoli manuk karo sekandang-kandange. Kira-kira nggih, kowe ikhlas opo ora anakmu dituker karo mung wujude manuk.
Nggih kula pribadi mboten ikhlas anak wadon di sekolah namung dijoli karo manuk mboten manuk regane paling pira dijoli mung manuk niku ki kula mboten ikhlas. Kowe wae sing wong desa ora ikhlas anake mung ditukar karo manuk. Apa maning sipate rojo nalendro eyang mengubono tiga. Nah itu adalah kalimat sanepo. Lho pripun Mbah Yai, manuk gemek sing moni jam siji wengi, manuk gemek. Iku dudu manuk urip tapi gemek barang sing digegem ora remek. Apa Bu? Barang sing digegem ora mung ngandelaken ayune tok ayu ana umure. Apalagi ibu-ibu mulai petang puluh tahun disanggah karo make up. Ya tetap ketentuan nih. Mung mandan putih setitik. Orang katang asli nih ireng di sogini bedak kayak jenang jamuren. Ya wajar lah mung main keton cantik. Ayu ana wektune, ayu ana umure. Cara bahasa wong kuna telung perkara sing remuk. Siji Wicitra, loro Uwiyana, telu Widunya. Siji Wicitra, wajah umur selawe tahun mbak-mbak seketon ayu banget. Umur telung puluh tahun, lah wis mulai cara aspaling lotrok. Telung puluh lima tahun rodo rusak, patang puluh tahun rodo remuk, sewidak tahun bodol. Wis medeni ono umure wajah mukti polek sananana wajah tetep ana umure karena niki sifating dunya sifat dunya ciri-cirine mesti bakale remuk mesti bakale rusak mulane do nganggo pengantin bukan mahabbah tapi mawaddah cinta mangkate krono Allah ana apa-apa dibalik nama ring Gusti Allah nek nganggone mahabbah berarti telung perkara Wicitra, Wiyana, Widunya. Wicitra karena wajah, wajah ana umure. Nek cinta karena wajah, nek lagi ayu cinta banget ilang ayune ya ilang cintane. Nomor dua Widunya, cinta karena harta, karena benda-benda, ana tetembungan rezeki bisa mati, dunia bisa lunga pangkat derajat bisa minggat. Cinta karena harta, anak tetembungan ada uang abangku sayang, enggak ada uang cemplung namblumbang. Sing nomor tiga, karena derajat pangkat, Wiyana, karena derajat pangkat, aja maning RT, aja maning lurah, aja maning kepala desa camat, sipating gubernur, anakalane mundur, DPR, anakalane lengser, presiden, anakalane leren. DPR lengser, gubernur mundur, bupati anakalane ganti. Lunggi, siki lagi zaman pergantian bupati, Cilacap PJ bupati. Pemalang PJ bupati, Temanggung PJ bupati, Banyumas PJ bupati, mergane dalaman yang pilihan bupati sudah pernah tugas semua bupati-bupati yang sekarang. Lah bupati anakalane ganti. Presiden anakalane leren, Pak Soeharto, Pak Soekarno, genti berikutnya. Sing pertama Pak Soekarno 45 sampai 66 presiden selikur tahun. Kenapa selikur tahun mantan suwe? Merga nimburine ok. Piyayi nimburine ok, insya Allah gampang dadi pejabat wis ana menang titen. Pak Soekarno ok, selikur tahun. Genti Pak Soeharto. Oh, dari 66 sampai 98 telung puluh ro tahun mereka nimburine oh Soeharto. Sing nomor telu Pak Habibie setahun tok mereka nimburine I. Sing nomor papat Kyai Haji Abdurrahman Wahid I. Rong tahun luwung rong ewu sanga-sanga sampai rong siji Bu Megawati Soekarno Putri tekan rong papat oleh MPR munggah dadi pemilu sing dadi tetemburine o Pak Susilo Bambang Yudho Yono o 10 tahun tekan rong 14 tekan rong 44 ngenjang insinyur Pak Joko Widodo o mulane nyong mantan angel dadi presiden Pak Lurah soalnya jenenge kula Ulinuha kecuali Ulinuho. Niku nang menangi menang titen presiden anakalane leren gubernur anakalane mundur bupati anakalane ganti lha nggih
Pak Tato Bupati Cilacap Genti sekarang PJ, Pak Hussein Bupati Banyumas sekarang PJ dari provinsi, coba Temanggung PJ, semuanya PJ, semuanya PJ. Kung Bupati anak kala nih ganti jabatan dunia ya mesti ganti siliku manti, gilirku manti. Cinta karena derajat pangkat, mung cinta anak waktu nih. Derajat anak waktu nih berarti cinta karena derajat ya anak waktu nih. Nah kira-kira nek genggem perkara banda anak waktu nih wonten, anak kala nih rusak wonten, mulane manuk gemek gegemono barang sing digegem ora remek, bahkan menghantarkan kue selamat dunia selamat akhirat lantaran mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takholal jannah. Kalimat manuk gemek sing digegem ora remek bahkan dadi selamat kulut jenengan dunia akhirat adalah kuncine swarga layang kalimo sodo gini ku kalimat syahadat miftahul jannah kuncine swarga la ilaha il la ilaha il alhamdu. Mulane siji kula matur beja kemayangan masyarakat Pesanggalan, masyarakat wonten ing Semagung menika kula jenengan ikut bunga, ikut bergembira, ikut mengagungkan, menghormati lahiripun wis dalam Kanjeng Nabi. Aja maning sing kecekel la ilaha illallah. Ana wong sing dicetak dadi kafir sampai diabadikan teng surah Al-Lahab yang namanya Abu Lahab, gena-gena neraka mlebu. Tapi ing dina Senin Abu Lahab digawe ringan siksa kubure. Ora ketang nang dina Selasane dijejek maning. Tapi raorane nang dina Senin Abu Lahab diperingan siksa kubure goro-goro nalikane Kanjeng Nabi lahir Abu Lahab melu seneng, Abu Lahab gembira ponakane lahir, Abu Lahab gembira ponakane wios, Abu Lahab gembira ponakane lahir cowok ganteng bagus imut putih bangir ngaku blangkon. Lah ya ora. Lah niku suatu ketika 12 Rabiul Awal taune Gajah jeng Nabi mbabar jeng Nabi wiyos jeng Nabi lahir. Kemudian budake Abu Lahab yang namanya Suwaibah. Suwaibah niku budak wadon, budake pembantu jongose Abu Lahab, budak Abu Lahab. Suwaibah laporan karo bendara, Pak Abu Lahab, apa? Anak kabar apik? Kabar apa? Ponakane jenengan lahir? Ponakanku lahir? Nggih, sapa? Muhammad putrane Aminah, Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah putrane Abdillah almarhum, ponakane jenengan wis lahir. Lanang? Lanang. Ganteng? Ganteng. Imut-imut saking bungae Abu Lahab ponakane mbabar, saking bungae Abu Lahab ponakane lahiran, Suwaibah sing mengantarkan kabar gembira di saat itu juga Suwaibah dimerdekakan sebagai simbol senenge Abu Lahab ponakane lahir, sing mone budak dimerdekakan oleh Abu Lahab yang namanya Suwaibah dimerdekakan oleh Abu Lahab. Abu Lahab maring pasar, sapa wonge sing lagi belanja nang dina kue ditraktir kabeh. Mulane jenengan aja kaget, bungah-bungahe Kanjeng Nabi lahir, wong Jawa niku umate Kanjeng Nabi, wong Sunda ya umate Kanjeng Nabi, wong Minangkabau ya umate Kanjeng Nabi, tekan wong Papua ya umate Kanjeng Nabi, aja kaget ekspresi bahagia diwujudna beda-beda. Ana sing saking senenge karo Kanjeng Nabi dur-duran maca selawat pitung wengi, maca perjanjian yang pitung wengi, ana. Ana sing selawatan full sebulan nutuk, ana. Ana sing gawe acara pengajian, ana. Ana sing nanggep wayang kulit semalam suntuk, ana. Ana sing ngebege-began, ana. Ana sing gawe pasar malam, ana. Ana sing gawe bazar buku atau belanja murah, pasar murah, ana.
sing regane pira datine 75% regane anak. Kenapa? Bukti cinta dewek-dewek, bukti senenge dewek-dewek kaya Abu Lahab, senenge ponakane lahir budake dimerdekakan, saking senenge ponakane lahir Abu Lahab maring pasar, siapa sing lagi belanja ditraktir digratisna, saking senenge ponakane lahir lanang ganteng seneng bunga banget Abu Lahab, ponakane lahir bunga banget. Lagi sing Abu Lahab sing nang neroko sampai dia berdekan teng surah Al-Lahab, itu saja nang dina senene niku Abu Lahab niku diringan nasik sang kubure gara-gara mahabbah karo ponakan waktu lahir. Apalagi kulon jenengan sing nyata-nyata umate Kanjeng Nabi, sing nyata-nyata dina-dina maca sholawat aulan nas biyaumil qiyamah aksaruhum alaiya sholatan, wong sing paling gampang nambah syafaat Kanjeng Nabi, wong sing aksaruhum alaiya sholatan, wong sing memperbanyak ngatah-ngatahkan maca sholawat. Mulane kula matur dalil asal, dalil asale kula jenengan muludan adalah Kanjeng Nabi ngendika begini, tirokna ya Bu ya, man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah baleni man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Mbu, sapa wonge sing mengagungkan kelahiranku, sapa wonge sing bergembira menghormati kelahiranku. Kata Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, kang mongko wong iku besuk nang dina kiamat berhak mendapatkan syafaatku Kanjeng Nabi. Lagi Abu Lahab sing jelas-jelas penduduk neraka, kue bae oleh keringanan siksa kubur gara-gara seneng atas kelahirane Kanjeng Nabi. Apalagi masyarakat Semagung sing nyata-nyata diundang nang Allah kon urip menang, kon uripe bahagia sedina ping 10 ya pada mangkat undangane Allah, mangkat kon bahagia kon menang sedina sewengine ping 10. Apa iya? Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, pindro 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 ping 5 ping 10. Kulon jenengan dadi umat Kanjeng Nabi diseru oleh Gusti Allah, diundang nang Gusti Allah kon pada urip sing menang, uripe bahagia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil. Lah sing pengajian nyong sadar masulin terus, lah sing wayangan terus, lah sing acara-acara tumpengan terus, muludan masana kembang telon, muludan masana menyane diobong dibakar, tek jelasna ben ora salah paham. Mulane kula matur dasaring dasar krihin, mulane kula ngaji blangkonan ora nganggo helm. Gawani tombak, niki sini tombak, tegawe tongkat komando dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punya putri namanya Sayyidah Fatimatuz Zahra, dinikah Sayyidina Ali. Punya putra namanya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Dari jalur Sayyidina Husain punya putra Sayyid Ali Zainal Abidin, punya putra Sayyid Muhammad Baqir, punya putra Sayyid Ja'far Sotik, punya putra Sayyid Ali Uraiti, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khalil Qosam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat,
punya putra Syed Alawi Amil Faqih, punya putra Syed Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Syed Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jalaluddin Khan, melebu tanah Jawa, punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Kita kenal mergane duwene Hono Coroko, Doto Sawala Podo Joyonyo, kon ngucap alif bata kangelan Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Husain Al-Kabir Al-Kabir, metune Hono Coroko, Syekh Jumadil Kubro. Syekh Jumadil Kubro punya putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi, terkenal Sunan Gresik. Gresik punya putra Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Sunan Ngampel punya putra namanya Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang singgawe gamelan. Sunan Bonang punya adik namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Drajat. Sunan Drajat Raden Qasim. Bonang Drajat punya murid namanya Jeng Raden Mas Zaid, terkenal Sunan Kalijogo Brandaluko Joyo. Sunan Kalijogo piyayinen kune kulon ningali teng lukisan asli dalam Kalijaganan niku piyayine Sunan Kalijaga niku rodo alit, putih, ganteng, bangir, bagus, rodo gondrong setitik blangkonan. Niku jeng Sunan Kali Jogo. Sunan Kali Jogo ingkang ngripta wayang kulit. Wayang kulit niku gulune wayang ada tiga coretan melambangkan wayange dadi wayangku iki wayang inna lillahi wa inna ilaihi. Cuma wong Jawa jare Sunan Drajat iku yo ora iso Dimas. Wong Jawa urung iso menafsirkan kalimat innalillahi. Pripun guru? Yo cara basa Jawa. Napa guru? Sing diwaca ngene iku menungso ben ngerti. Aja lali sangkan paraning dumati. Sing ngerti bab telung perkara, telung coretan, telung perkara. Urip ning pesangkalan uripe saka ngendi? Ning pesangkalan arep nggo ngopo? Mesuk mati bali ke marang ngendi? Mangkat selamat bali yo kudu selamat meteng pengayunane Gusti Allahumma. Bonang Drajat punya murid namanya Sunan Kali Jogo. Sunan Kali Jogo nek wong Jawa ndonga nang kono ana wit napa kembangi telon mawar kenongo kantil. Mawar nggo pengeling-eling mboten ngempani setan mboten. Mawar ning pesangkalan uripe mawar, uripe mawarno warno opo wae ana mergane apa bae ana nang Semagung uripe kon pada kenanga kenangana ya kenangine kenangana ya kena terserah kita lah nang kene ngaji solawatan mengko balik nyolong pitik monggo terserah. Kaya bahasa nih malaikat Jibril kepada Kanjeng Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyit, uripo sagelemu Muhammad, terserah ning eling sira bakale mati. Lah mati ana pertanggungjawaban ing dunya ing dalem akhirat. Sing penting nomor telu adalah kembangi kembang kantil, kumantil ngarso dalem Gusti Allah. Cara bahasane Sunan Bonang gemelan nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong tutuk kendang dang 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 kaya gemelan Lokananta Muni tanpa tinabu lenggi nang ning nang nong nang ning nang nong tutuk kendang dang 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 nang kene nang kono nang kene ngaji nang kono rasan-rasan ngono. Nang kene ngaji nang kono nyolong bebek terserah. Sing penting tutuk kendang endingnya adalah tutuk kendang karo gong dang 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 gung dang ayu balik marang Gusti Allah Kang Maha Agung. Fafirru ilallah dumlayu balik ngarso dalem Gusti Allah. Kon podo eling wis tuwa ya tembange tembang pangkur gagah kaya ngopo ya mesti bakale mungkur. Untu jamane enom nggo nyokot watu, watune sing pecah. Barang tua nggo nyokot apem, untune copot. Sing mone jaman enom kaya Raden Gatot Kaca, otot kawat balung wesi, driji gunting sikut petel, kulite tembaga, rambute kawat bendrat uyuwe solar.
Uyuh beso solar saking digdayane sekti mondroguno ke taman tumbak lakak-lakak ke taman gu ke taman patremes semesem mimis brem tembling tan terdas mengkatan kolowau ungguh nyata nimbu wertane koyo Raden Gatut Kaca tapi tetep singarane umur ya ora goroh suwe-suwe bakale pangkur mungkur saka ngalam dunya jamane enom kula pitados wong ibu bapak piyaying gunung jamane enom pelayon nang gunung ngarai kayu nang gunung ngarai duren nang gunung ora bakal gigrik ora jiri geti wedi mati pongesi enom mlayu-mlayu daya koyok macan melayu-melayu berubran karo macan, ngulenggurai, anak seleng dan sebagainya babi hutan. Orang mundur, ayo, ayo, ayo. Zaman enom, melayu-melayu oyok-oyokan karo macan, orang mundur. Melayu-melayu oyok-oyokan karo babi hutan, arane seleng. Orang mundur, bareng sepum, bareng tuak, ngoyok-ngoyok putu nekona dus. Wis menggemengge obrati kon pang pangkur mungkur kong alam dunyo mulane ono lagu ne jenenge pangkur mungkur sokong alam dunyo ayo ndang tutuk kendang karogong ndang balik marang Gusti Kang Moho Agung sopo Gusti Allah Allahumma. Wis ya kecekel anak kembang mawar kenanga kantil tapi ora be mas kae menyan kepriwecaran jenengan. Oke. Menyan sing bakar menyan orang wong Jawa tok Bu, wong Arab, wong Yaman sekalipun yo ngobongi menyan cuma menyan cara mriko menyan Arab bukhur diobong nggo ngopo itu sebagai wasilah ben wangi karena jeneng Nabi seneng sing wangi malaikat seneng sing wangi lah setan senenge sing bacin banger lecit setan jeneng Nabi senenge sing wangi gondo arum mulane menyan gandane wangi opo yo ngembani setan setan ora doyan menyan setan siki doyane duit onjih maternu kopi pak alhamdulillah. Langge setan saiki ora doyan kembang ora doyan menyan ora doyan setan saiki doyane duit terutama setan gepeng nopo HP HP saiki impane duit pulsa duit kuota duit cas-casan duit apa-apa duit sing paling metene setan wadon skincare duit pancen ya pak rata-rata setan kan wong wadon kuntilanak wadon wewe gombel wadon suter ngesot pocong mumun wadon iya nah mulo niku ge sekul putak sekul petak gondo arum menyanti obong bel wong ana dongane dongane sundul lawet kumubir madangi jagat tinampi ngarso dalem Gusti Allah ngembane setan boten mung wong Jawa gondeli telung perkara siji japa loro serana telu tapa japa wong doa kita Islam mengajarkan ud'uni astajib lakum dungo diijabah doa silahul mukmin doa adalah senjatanya orang yang beriman dungo doa ada dua satu doa yang dilafalkan Allahumma ya Allah Rabbi du Gusti sedurung ibu ni nyuwun niku kon badan jalung ngapura krihin terutama maca sayyidul istighfar Allahumma anta rabb la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wis pada jalung ngapura nembe pada nyuwun etika adab misalnya kula sowan Pak Lurah niate kepengin ngajukna proposal tapi kan ora langsung diwehna proposale tetep ana kata-kata kata-kata apa siji pasrah keluputan green ada etika adab sopan santun
kulon jenengan jaluk pendongan, jaluk sabab dongan ne maring wong tua, jare arep nyunati bocah, arep nikahna bocah, sowan karo wong tua, etika dipakai sowan, ketemu, kemudian caranya adalah pasar keluputan, sepisan mbah, kata keluputan gula diagung pangapunten, oh iya, semenoga kula wong tua ya nak, nggih mbah, kaping kali, monggo, maksud tujuan disampaikan, ora ujug-ujug langsung, anu nyong jaluk dongan ki, jaluk dongan mbah, boten etika, jaluk pangapura krihin, adabnya ada, etikanya ada, tata caranya ada, yo podo nyuwun karo Allah, yang pertama adalah jaluk kongapura rihin, kalian gusti, barniku monggo menyampaikan maksud tujuan, tapi jangan lupa yo mengamalkan suratul fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, artinya apa? Iyyaka na'budu katur paduka ya Allah kulo nyembah, wa iyyaka nasta'in lan katur paduka kulo nyuwun pitulungan, berarti kon pada sujud disit, kon pada nyembah disit, bar kue kon pada njaluk. Nek masyarakat Semagung karepen jolang jaluk tok, ora gelem nyembah, ora gelem sujud, karepen jaluk, ya Allah kulo njaluk, kulo nyuwun, kau ngurus kesembatan, kau nyong nabe gelem nyembah. Berarti masyarakat Semagung maca fatihah kewalik, iya karena stain wa iya karena butuh. Banyak penjalukan tapi langkah sujude, kang mongko fatihah saja mengajarkan urutane, iya karena butuh wa iya karena kondo nyembah krihin, kondo sujud krihin, nembe do nyuwun karo gusti. Itu kan juga termasuk etika. Ya kaya maring bak lurah, masyarakat maring lurah anak hak, anak kewajiban. Karpen nuntut hak, tapi kewajiban ora penuhi sih bagaimana? Kewajiban pajak dibayar. Kewajiban menjaga ketentraman bersama. Hak kita dilindungi pak lurah. Hak kita diayomi pak lurah. Hak kita diayomi oleh pak lurah. Itu hak kita. Tapi jangan lupa aja mungkar penuntut-nuntut hak tok. Tapi orang anak anggone kita melaksanakan kewajiban. Wong urip anak hak, anak kewajiban. Hidup bertetangga anak hak, anak kewajiban. Hidup lingkungan desa anak hak, anak kewajiban. Pada baik karo gusti. Anak hak ya anak kewajiban. Nang kono anak apa wujude? Doa yang dilafalkan. Mas lanek donga Jawa kepriwe? Ya bisa. Mas Uli nganggo donga Jawa pora? Ya kadang-kadang wong nyong wong Jawa. Contohnya apa? Contoh anak bocah arep lunga maring Jakarta. Mas nyong jaluk dongane, dongang gua ngapa? Nyong maring Jakarta ngapa? Golek rezeki. Ditongak nas ngana mangkat muga-muga nang kana langka papa. Bocah mangkat seminggu Bali. Teneng Bali, Bali nang kana langka papa. Mulane donga sing apik, muga-muga nang kana lancar ora ana alangan apa-apa. Rezekine kepenak sempulur mudah. Allahumma. Lah nek sing lewi jero maning wong kula juga menjeroni perkara niku, anak kaki-kaki disowani putu, tresnane kaki nini maring putu lebih gede ketimbang tresnane wong tua maring anak. Tegese kadangkala anak nakal diciwit ibune tegel, nyiwit tegel, nuthuk tegel, ngepret tegel, tapi anane kaki nini maring putu nyenggol be ora tegel, sebabe anak mung duwe kaya wong loro, putu duwe kaya wong papat, buyut duwe kaya wong wolu. Ibu nggih? Lah, nggih dingerteni. Anak bocah sowan. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Ya patut ya karo gawe jisam sukretek. Sowan set. Anak bocah teka, contoh wong kaki-kaki di sana ya patutnya ya jagong orang ngopi loh kan apiknya kayak gue putune mesti anak karep wong nyatane putune gelem jujuke kopi wedang sih mbah ngopi mbah oh iya ngopi mbah ini ngopi cekel cek bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah apa pahit? Urung rasa. Alhamdulillah. Wis kakine medang digawe nang putune, lah putune mengutarakan ketujuan, maksud tujuan. Mbah, kula badhe teng Jakarta. Ngopo, Nak?
kulo badhe ngolet pangupa jiwa ngalap rezekine Allah nang bumi. Oh iya ya, wis ngana kulo njaluk pendongane. Ana biyunge ana kakine, biyunge nyangoni duit. Maring bocah. Bocah, aku ora iso nyangoni apa-apa nyaono duit 20.000. Tampan ana yona wingi ibu nembe adol oyong karo terong. Iki tampani yona. Inggih ibu. Bapak badhe nyangoni nopo? Aku ora duwe duit. Wong aku ora tau nyekeli duit. Nah, ora teksangoni duit ning teksangoni puji selamat. Rene majuna teksangoni puji selamat. Muga-muga lakumu selamat. Anggone ngambah dalan tansah sing bener, larase peluk serbegan ditutuk wis ngana mangkat. Nak rene sedurunge mangkat maju tak sanguni pujo selamat, pujo selamat yo nak. Mangkono ngilmu kang nyoto mung weh resepi ngati bunga ingaran nang soblok. Gong gong rong gong ong iya cekel sirai bocah jeg yen mati ning karang abang ludiro manyembur nyembur gagak rimang muni nyobangun. Eko siji duwi watak nunggal, nunggal bumi nyokang guming sir. Ono peteng dudu ratri, ono padang dudu raina. Yoiku peteng ingan toko layak. Bang kari tembung jagong cek cekel embun-embunane sep. Bismillahirrahmanirrahim. Warung ditirokna. Oke men ngerti ilmu Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Niki donga bocar mangkat lungadong ibu nggih. Apa golet ngilmu, golet rezeki menang dalan paring ono selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Cokel sirai. Honggo honggo. Trigonggo. Ono giling soko kiblat papat. Tumpakane lembu putih. Cemetine penjalin tinggal. Kendaline ulo lanang. Indang danyang prikayangan. Ilu-ilu banaspati. Baju barat sakso saksi. Wewe gombe gendruwo kundidu nini towo kaki trowok. Langge wewe gombe gendruwo tuyul nini towo kaki trowok. Aja nyrowok marang putuku sing ono tengere iduku putih. Cah, cah, cah. Didoni. Gue ngerek kaki-kaki sing biasa. Dan nek sing seneng humor, sing senenge gurisan, maring putune kaya kiye. Sing ana tengere iduku putih. Coh. Denangane kental banget. Doa Jawa sing penting patok ngarep dienggo, patok murid dienggo. Wis ngana putu mangkato. Muga-muga ning dalan petruko kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene dadi serono raharjo selamat laku jandramu selamat-selamat saking kersane Gusti. Kan kowe nggo jaga iman. Nggo jaga apa? Jaga iman ngarepe ana bismillah nyebut asmane Allah Kang Maula Semua Asih di
patok mburi. Kemudian dengan kalimat saking kersane Gusti Allah mengamalkan kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil, kabeh disunaken karo Gusti. Dadi inilah wong Jawa, kenang apa kok wong Jawa seneng muludan, seneng perjanjinan, karena ilmune Kanjeng Nabi mandap dumateng masyarakat Jawa, kutul nganti jeng Sunan Kali Joko. Lah masulin blangkone Jogja, nggih. Blangkone Jogja, nggih niki Balongkon mono mondole nganggo Jogjaan. Saking pun didalane dari Sunan Kalijaga ilmune mudun kepada Ki Gede Pemanahan sing gawe Desa Mataram. Tirakat 20 tahun tembang lampir Gunung Kidul diparingi putra namanya Danang Sutawijaya, terkenale panembahan senopati ngedegna kraton Mataram sing sekarang kita kenal Mataram Islam dipecah dadi loro, Jogja karo Solo, Jogja Hamengkubuwanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan, termasuk hasil dari Eyang Mangkunegaran Sekawan niku. Mangkono ngelmu kang nyoto pupuh pangkur, sanyatane mung weh reseping ati, bunga ingaranan coblok suking tias yenten inong, norak koyok sianggung punggung gumrunggung hubungan satino tino, ojo mangkono wong uripe sepisan rusak dan sebagainya. Niku saking Eyang Mangkunegaran Sekawan, niku turunan saking Mataram Islam, saking Eyang Hamengkubuwono, saking Eyang Mangkunegaran Hamengkubuwono niku asale saking Danang Sutawijaya bin Ki Gede Pemanahan, pemanahan murid Sunan Kali Jogo, pemanahan bin Ki Ageng Henis, bin Ki Ageng Selo, bin Getas Pendowo, bin Bondan Kejawan, bin Brawijaya Lima. Gentose raja sebelumnya Brawijaya 5 ngenteni Brawijaya 4, Brawijaya 4, Brawijaya 3, Brawijaya 2, Brawijaya 1, Brawijaya. Brawijaya ngenteni Dia Ayu Suhita, kita kenale Ratu Dia Ayu Kencana Wungu, ngenteni Wikramawardhana, ngenteni Hayam Wuruk, ngenteni Jayanegara, Tribuana Wijaya Tunggadewi, ngenteni Jayanegara, ngenteni Prabu Wijaya. Prabu Wijaya niku putra saking Lembutal, Lembutal bin Maeso Cempoko, bin Maeso Wongateleng, bin Ken Arok kalian Ken Dedes. Ken Dedes bojo asline adalah Tunggul Ametung. Tunggul Ametung bojo pertama Ken Dedes. Ken Arok seneng karo Ken Dedes digawa mlayu. Tunggul Ametung duwe anak kalian Ken Dedes, punya anak namanya Anusopati, punya anak Ronggowuni, punya putra Kertanegara, duwe anak Gayatri dibojo karo Prabu Wijaya. Pramila inilah dasaring dasar kenang apa wong Jawa kulo jenengan orang ninggalakan Jawa. Kulo mulane pedoman saya adalah Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruwet, ben ora kaget wong Jawa ana sing bakar menyan, ana sing bakar menyan, ana sing anak na wujude kembang mawar kenang kantil, ana wong bojo nang arep tradak ana wit gedang karo tebu, ana wong bangun umah mayu gawe gendeng mayoni umah, ana gedang setundun. Nang apa kae Mas gedang setundun? Mergane bangun umat dini gedang setundun ben tukang inggar mendhuwur nek kan soto ramawi mudun dari mangan nang dhuwur niku wit gedang setundun ana kelapa, ana pari, ana tebu, ana jinggan, bendera abang, kain abang, kabeh mau ana maknane sing ringan-ringan saja Mas.
ketika nawung bobojoan nanggon ana wit gedang karo tebu, wit gedang tebu itu adalah doa. Udah apa-apa pak, itu adalah doa. Doa yang ditafaulkan dengan benda, kita bertafaulan dengan benda. Doa yang disimbolkan diwujudna dengan benda, itu adalah isi hati yang punya rumah untuk ya untuk mempelai pria wujude mantu. Sedurunge dibabak karo wit gedang tebu, sedurunge pengantin wadon nampani pengantin lanang, apa bu, dibabak wit gedang karo tebu. Jarene wong tuane wadon maring anak mantu, wit gedang tebu mantuku tegeget geget tegadang gadang gedang. Aku wis mantep ayo mlebu tebu. Mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang, aku wis mantep ayo mlebu. Wis mlebu maring jero teratagan, akhire pengantin wadon pengantin lanang ketemu. Ketemune pengantin lanang wadon mawa gending, gendinge sing asmoro pepasihan larasmoyo dan sebagainya. Nang kono ketemune lanang wadon, ketika bertemu balang-balangan, cara kene apa mas? Suruh ngeri nanggungku batako antem batako dah. Enggak suruh, suruh maknane apa? Suruh maknane senajan beda wolak walik warnane, tapi gini kita cokot bodo rasane. Artine antarane mantu mertua ora kenam bedak bedak. Nah mantu ya anake dewek, mertua ya wong tuane dewek. Nang kono ngidek nduk, oh nang kene ngidek nduk mas? Nanggungku ngidek lepong. Lah ngidek ndog, ndog kue micak tigan, sing digadang sing netes, le bebojoan sing netes, duwe anak sing netes, duwe anak sing soleh soleha, duwe anak karepe wong tuaya netes. Anggone gedek na bocah dibojok-bojok na, ayuza wijahu ida adroka dibojok na nang wong tua pe netes. Karep mengko duwe anak sing saleh salane tes duwe putu buyut sing saleh salihah mencetak waladin salihin yad'ula. Ana matine wong tua anak-anak pada ora ketunggul rebutan warisan tapi pada ndongak-ndongak na wong tua sangune agama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Allahumma kutul ngono le ngaji ben ngapa ora gampang ngafir-ngafir na wong liya. Kafire dewe gak digateke yen isi kotor ati akale, yen isi kotor ati akale, gampang kabujuk nafsu angkara ing bebaese kebiaring dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista. Ya Rasulullah salamun alayka ya rafi'an shani wa'ad ni wan taranti adafata ya jiratan ya uhayl al-judi wal karami ya uhayl al-judi wal karami ayong lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor toto
zahire ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate kelawan ponco dulur lan tangga kang padha rukun aja tesi yo iku sunae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alayka ya Rabbi azali wa والدرجة عتفتي جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم كمانتل حتي pikiran ngeraso ing badan kabeh jerawat mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka singe iman ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azami wa taraji adabatai ya jiratal alami ya Assalamualaikum Muhammad. Alhamdulillah kula jenengan ngertos jenenge piwio sedinten tanggale wulane taune awas muni taun baru. Rolas Rabiul Awal dinane Senin karena suatu saat jenenge Nabi ditanya sahabat ya Rasulullah apa apa pendapat jenengan mengenai puasa hari Senin? Jeneng Nabi ngendika, fihi wulidtu wa fihi unzila alaihi. Nang dina iku aku dilahirkan lan ing dina iku tumurune wahyu. Dadi anggone wong Jawa iku, wong Jawa nglakoni poso weton iku nderek-nderek Kanjeng Nabi. Karena waktu semono urung dingertosi perkara kliwon manis pengpon wage, maka Kanjeng Nabi berpuasa ing dina Senin. Hari Senin lahir Kanjeng Nabi yo tumurune wahyu saking Gusti. Lah nek wong Jawa kan ana 35 dina sepisan selapanan jenenge wetonan, dinane ana 7 pasarane ana 5, dinane 7 Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, 5, Senin, 4, Selasa, 3, Rebo, 7, Kamis, 8, Jumat, 6, 1, 9. Bocah siki mangsa ngerti yang ngertine lato-lato. Kliwon manis paing pon wage kliwone pinten Mbah?
bolu, manise, lima, painge, sanga, pone, pitu, wagene, papat. Mula nek ana wong kepengin takon, Mas, nyong duwe wit duren, kapan ya ben durene manis, panene setu kliwon, minggune tak jamin manis. Lho nggih, panene setu kliwon, minggune dijamin manis. Apa kaya gue pakulin, kaya gue praktek panen jeruk satu kliwon minggu ini kecut kabeh. Jadi lagi nyong orang ngomong jeruk ya lagi nyong kurang ngomong nek panennya satu kliwon minggu ini manis. Iya ya Mas, satu kliwon minggu manis. Iya ya ya iya, satu kliwon minggu ini manis, kliwon manis paing pon wake, kliwon manis paing pon wake. Wong Jawa ben ora dina ben ora saben minggu poso ya wong Jawa ngarae kepenake dina petuk karo pasaran dinane weton 35 tawa 8 dina sab pisan iku yo sunai Kanjeng Nabi. Jeng Nabi dina Senin lahirnya piyambak dirayakan dengan cara berpuasa. Udu tiup lilin ajarane sapa nek roti masih lumayan, roti-roti tok ora masalah. Roti engko bocah-bocah pada mangan roti, ibune ya mangan berkat ana tumpengan kae. Ora masalah. Pertanyaannya, roti sogi lilin diobong dibleduk, jane apik aja lilin obor. Ngerene kebrongosisan. Lah iya, kuwe nganggo lilin dibleduk ajarane sapa? Lah nek ngikut sejarah kuwe ajarane wong Majusi, negeri penyembah api, dadi ndongan nang geni nyuwun. Itu ajarane sapa? Sing mesti jeng Nabi berpuasa dina Senin, mergane lahir diperingati dengan cara priatin berpuasa. Nek perkara wong Jawa nganggo tumpeng nyong cocok, nganggo roti nyong cocok. Tapi nek mbakar lilin ajarane sapa? Lilin gari didongani wu. Ajarane sapa? Nek roti-roti tok monggo, ana gambare happy birthday ulinuha. Ora masalah wong roti wong anu panganan soda kawan daful bala wal amrod penolak bala penyakit lunga barokah sedekah alhamdulillah luar bi sedekahan ben ngapa ngelunyu-ngelunyu donga men gampang dijabah karo Gusti lantaran sedekahan mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Awe lantaran sedekah as-sakhi qaribun minallah qaribun minal jannah ba'idun minan nar. Wong sing dermawan kaya masyarakat Semagung, kaya masyarakat Pesangkalan, qaribun minallah perkara Allah perkara swarga alhamdulillah. Ba'idun minan nar aduh kang geni neraka mergane yadun sakiyun tangane amoh mengamalkan al yadul ulya khairun min yadi sufla, tangan di atas jiwa pemberi lebih utama daripada tangan di bawah sing sipate berharap-harap diberi. Bukan kita menghina sang penerima mboten, bukan kita merendahkan sang penerima mboten, tapi ayu sinau belajar mentale mental memberi, mentale memberi iku sipate Kanjeng Allahumma. Ana surat cinta. Apa sih tulisannya? Sehubungan rencana pembangunan aula Masjid Nurul Akbar Dusun Semagung Pesanggalan Kecamatan Pagedongan, kami atas nama Takmir Masjid mohon Mas Ulinuha berkenan menyampaikan pada jamaah bagi yang punya perawan lu. Oh, untuk memberikan infak demi terrealisasinya pembangunan masjid onji aula. Demikian permohonan ini kami sampaikan. Terima kasih sama-sama. Mohon maaf atas perhatiannya. Kamu ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takmir Masjid Nurul Akbar, Ketua Bopo Nuryanto, Bendahara Pak Surahman. Onji, kita mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadi sufla Allahumma. Gandeng kulo sing maca surate berarti nyong disi cingkon kuduni ngebruki. Pertanyaannya enggak ada duit apa ora?
gawating bu, monggo mbak-mbak panitia. Mriki, wong nyong sing perintah ya nyong sing kebreke. Nggih, sarang-sarang untuk pembangun. Lah jero temen sakit lah. Wis sat. Ya Allah. Mriki Mas, pundi niki? Biru tok anane lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo temen kowe bocah. Bismillah Allahumma berkah. Kan mari ngana. Allahumma sholli ala Muhammad. Sarang-sarang selawatan ben Gusti Allah ngudunaken berkah Allahumma. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in salatullahi wa sallam ala man uhiyal salat Sari
daiman. Salli Muhammad. Kula njenengan nang pesangkalan Semagung ya karepe uripe baha. Tapi walaupun nang Semagung pintere pol, hebate pol, ayune pol, gagae pol, sektine pol, rawarontek pol, lembu sekilan pol, welut putih pol, kaya ngapa duwe aji-ajian aja ngaku urip bahagia sing temenanan asale nek urung duwe rong perkara. Nek duwe rong perkara monggo bisa dikatakan bahagia sing temenanan. Nomor siji, nomor siji urip bahagia sing temenanan. Nomor siji disenengi karo Gusti Allah. Nomor dua, duwe ati sing ayem. Ati sing ayem sing kepriwe, ora sibuk ketungkul ndeleng nikmate wong liya, sehingga dia atau kita lebih gampang menikmati nikmat sing nang awake dhewek, ora mung ketungkul ribut ndeleng nikmate wong liya. Karuan ta ya, nek bapak-bapak, mas-mas ya terutama nyong barang, wong lanang itu le mikir nganggo logika. 80% nganti 90% wong lanang le duwe apa-apa pikirane nganggo logika. Tanggane tuku motor, pikirane logika. Alhamdulillah tuku motor ngesuk selamatan kepungan madang-madang. Tanggane tuku mobil, alhamdulillah ngesuknya melu bonceng ya kang, melu nebeng ya kang, logika. Tanggane tuku Avanza, ya moga-moga melu numpak Avanza. Tanggane tuku Innova, ya moga-moga melu bonceng numpak Innova. Tanggane tuku ambulan, logika lo ya, pakai logika, wong lanang. Alhamdulillah kang, ngesuknya melu bonceng, melu nebeng, siap, oke. Ngesuk anu bakar-bakar ayam lo ya, ya siap, logika, madang-madang. Logika, nek wong wadon mboten, kenapa mboten? Karena wong wadon niku gede banget perasaane. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. Tanggane tuku kalung, atine kaya digulung-gulung. Tanggane tuku parabola, ibune tuku paramek. Pusing dhewek. Kenapa kaken mikir? Tanggane tuku kijang, tangi turu. Bok ngaku dek dewek. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero, atine panas jaba. Allahumma ya. Ya Allah Gusti, mulane aja ngaku bahagia nek urung duwe rong perkara. Oke, sugihlah, pinterlah, cerdaslah, hebat. Tapi urung bahagia sejati nek urung duwe rong perkara. Siji ati sing ayem. Ati sing ayem ora kudu sing muluk-muluk.
kados Pak Lurah, kados Pak Bau, Pak Caring, Mbah-mbah Kakung niku, mung wong desa, kita derajate wong desa, bahagia ora muluk-muluk. Beras yang gue mangan dina-dina ana alhamdulillah, pengin ana lawu ya ora ketang bruwun nang paceran, bruwun kangkung, bruwun bayem ya an, ana ora ketang nandur-nandur dewek ya an, ana anak-anak sekolah sewurung ibu ana, wis kepenak. Esok-esok bar subuh bapak-bapak ibune kon gawe kopi, kopine be kopi sing pahit anu luwian punjungan tanggane barang gawe. Dilalah gram-gram upluk nang kupluk ana udut kepeng. Dicek iya alhamdulillah kan udut dilinding-linding-linding gulung-gulung dadi blondo maning, udut diudut jel. Wes pahpoh pahpoh. Wah, esok-esok bar subuhan bar ndonga tak paringi jaza penjenengan mangke mangkat mulutan, kondur mulutan oleh-oleh saking Kanjeng Nabi. Sing diwaca bar subuh niku ya latif ya latif ya latif ya latif. Ping bira Pak Ulin diwaca ping 1 9 ora kurang ora lebih niku oleh-oleh saking Kanjeng. Faedahe nopo? Ben insyaallah digawe gampang rezekine karo Gusti. Ingat, rezeki tidak melulu uang-uang dan uang. Awak sehat, rezeki anak manut, rezeki atine amo ora atos, rezeki atine sabar nerima, rezeki diguyubi karo tangga teparo karo kanca batir, rezeki. Ingat, rezeki tidak melulu uang-uang dan uang. Diguyubi kancane, diguyubi batire, disengkuyung tangga teparone ana apa-apa melung rewangi. Niku rezeki yang luar biasa alhamdulillah. Bar subuh bar ndonga ngopi karo dudut-dudut pahpoh-pahpoh. Karo ndeleng esuk-esuk manuk-manuk wong esi nang gunung esi akeh ngrungokna oceane manuk kae manuk. Kemudian karo gending dilalah nang radio esih keprungu suarane Mbah Gino larase pelok barang jago kluruk rame kapiarsi lawa kalong sambyo luru pandelikan jrih kawenangan semune ing bang wetang sulak ipun mertandani yen wis bangun enjing rembulan wis kumlewang sakilening gunung-gunung ing pratesan wiwit obah sambil nyambut karya ning negeri ing angin jejere Jodipati nang kono ana Werkudara ana Janaka ana Baladewa ana Kresna ana Arimbi. Kang Mas Werkudara ya Kang Mas Bratasena. Iya bojoku Arimbi. Napa, Pak? Bojoku Arimbi wong tak tresnani banget-banget tak tresnani Arimbi, Pak. Ingkang sami rawuh tiyang agung sedanten Kang Mas. Iya. Bule kakangku wilah dalah iyo jagat iyo manur iyo jagat pramudito yai yai Bratasena yo yai Werkudara kadangi kakang yai wah iyo bule kakangku iku mulo esuk-esuk krungu wayang udu 76 kretek begepeng ke kecempet kubluk tapi seneng pahpoh-pahpoh bisa dadi jalaran karo pahpoh alhamdulillah ke wong sing bejak soale bahagia ora mulukmu muluk mung menikmati kopi karo udut pahpoh-pahpoh karo ndeleng kukus blondo
Wah, seneng banget ki berarti duwe ati sing ayem mergane penjangkai ora werna-werna. Semakin banyak kepenginan, semakin banyak penderitaan. Loh, gari dideleng sampean, semakin banyak kepenginan, semakin banyak penderitaan. Maksudnya kudu gelem priatin. Mas nyong kepengin duwe motor, nabung. Duit nggo tuku bakso malah ditabung ora sida mangan bakso. Kan kaya gue cara gampangane, banyak kepenginan ya banyak penderitaan, maksudnya gelem priatin, kudu gelem priatin. Duit nggo tuku kiye malah ditabung, kudu ge ditabung karena punya tujuan. Itulah yang namanya semakin banyak kepenginan, semakin banyak penderitaan. Karena kepenginan awal dari penderitaan, gelem rekasa apa ora, anane mulia merga gelem rekasa, anane gede merga sekang cilik, anane kumpul merga ni geming ati, ati Allahumma. Mungkin apa nggih Bu? Mulane carane resep bahagia siji, duwe ati sing ayem, ora gampang didikte oleh orang lain. Nomor dua, disenengi karo Gusti. Carane kepriwe? Ngalah bridane wong tua. Mulane kula matur, Bu. Ibu mriko seneng-seneng ziarah napa mboten, Bu? Regudukan Wali Songo nggih. Wali Songo Sunan Kudus, Sunan Ngampel, Sunan Derajat, Sunan Demak, oke, Sunan Kalijaga, Demak Bintoro, oke. Tapi kula matur, jenengan mangkat ziarah Wali Songo jane anu tujuane apa jane bunyong tak takon. Ngalah berkah jere sapa wong wadon rata-rata tujuan ziarah siji, kue pamer seragam. Loro, plesir-plesir. Nomor telu, selfie-selfie. Halo guys, halo. Cere nomor terakhir nembe ngalah berkah melu nunut dondondonga tempat wali ne Gusti Allah. Tapi kula matur, jenengan tiap tahun jarong anak-anak adu-adu tiparani jas. Mantep, fazuruha ziarohlah kalian jas. Tapi kula matur, jenengan aja arpar barokai Sunan Kalijaga, aja ngarep-ngarep barokai Sunan Demak Bintoro, Sunan Kudus, Sunan Ngampel Surabaya. Apabila kula jenengan ketungkul aduh nganangana diparani biayane larang, aduh nganangana wali-wali diparani, tapi kuburane wong tuane dhewek ora tau didongani. Nggih Bu nggih. Nyong orang larang wong ziarah Wali Sanga, ziarah Wali Sanga. Ayu nyong ya seneng ziarah Wali Sanga. Cuma pentingkan dulu urusane wong tua kulon jenengan nembe wong liya. Mergane anane kulon jenengan nang alam dunya ya merga wasilae wong tua. Kewajibane anak birrul walidain, baik wong tua urip utawa wong tua mati, ditongak-tongak nang bocah-bocah nang anak. Anak nek jenengan ketungul sibuk nganang-nganang tapi wong tuane dhek ora tau ditongak-tongak, nah kepada bae buru uceng ninggal deleg golet barang sunah tapi ninggalaken barang wajib. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Mula ayu Pak alon-alon kita berbicara tentang Maulidun Nabi, lahirnya Rasul ing dalam rolas Rabiul Awal ngala barokah Kanjeng Nabi. Merga bisa nikulo jenengan rawuh teng riki utu merga sapa-sapa, mergane mahabbah kita, seneng tresna kita karo Kanjeng Nabi. Wong model seneng di dadekna umat Kanjeng Nabi, model gembira lahir Kanjeng Nabi. Tadi saya katakan dalil kita muludan adalah man adoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal kiamah. Apalagi sawise gembira lahirnya Nabi diekspresikan, difisikkan, di kulon jenengan dinyatakna lantaran perjanjenan solawatan amin Allahumma. Mula sonten ingkang teduh insyaallah dadi pituduh saking Allah Allahumma. Donga dungo saking badal har watu congol magelang waline Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek
sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Alhamdulillah, luar biasa. Niki desane Pesang, Dusun Sem, Kecamatan Baget, Kabupaten Banjarneg. 2 jam saking kene kula, Desa Karangrena, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap. Kula niku kurung ingkang dereng ngertos kali kula niku ngarani wis duwe anak loro. Ngarani wis duwe anak loro. Nggih Bu nggih, wajahnya wajah kayu duwe anak loro ya Bu ya. Nah, tua, jakat-jakat tua. Kula niki lahir prematur 6 bulan 28 dina, lahir tanggal 27 bulan 4 tahun 2000. Umur kula 23 tahun. Derek ta'alum tang unuga tang Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali. Sareng derek Romo Kyai Haji Nasrullah Mohsen MH PCNU Kabupaten Cilacap. Kula wong bodho mulane derek ulama NU, nunut ulama derek ulama kanthi jamiah Nahdlatul Ulama. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin walhamdulillahirabbil. Katuran pembawa acara untuk Mas, pembawa acara untuk menyampaikan waktu terakhir nggih menika donga pamungkas, donga penutup. Pungkasan yang ngadi coro menika, muga-muga pangkat nggawa dosa gedhe kaya ngapa, kondur saking mriki dosane ambrol rogol remuk kabeh diganti kali Allah lantaran ganjaran sing ageng lumebar ganjaran menika dadosaken kesaenan kula njenengan donya akhirat kanthi rejeki sing kathah berkah, anak-anak saleh salihah, dosa lupute dipangapura kali Gusti Kang Maha Murah, benjang kapan jagat sowan mekalan Madinah. Allahumma syukur-syukur benjang Allah maringi berkah kanthi lantaran murafaqo fil jannah kumpul kabeh kula jenang teng swargane Allah Kang Maha Murah. Amin. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Katuran pembawa acara Mas untuk memberikan waktu Mbah Kiai mimpin donga kersane pun langkung-langkung berkah kula nggih tabarukan ngaleber kawonten ing sanggalan menika. Lebat kula pangapunten dipangapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Estu lepat kelepang ngapunten, matur nuwun, doya perhatian Pak Lurah, sedaya perangkat lan masyarakat, lepat kelepang ngapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun atas tasyahipun saking Ustaz Nulin Nuha, kangge acara gangongo terakhir inggih menika penutup doa, ingkang badhe kasta dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Wahyudin Ubaidillah. Dal kaula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على هدنية ولقضاء الحاجات المقبول الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhuhrina wa maulana sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات
وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبالغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل يا الله هذا المجلس سبب نزول البركة. اللهم اجعل هذا المجلس سبب نزول الشفاعة. اللهم اجعل هذا المجلس سبب نزول المغفرة. اللهم اجعل هذا المجلس سبب نزول الفضيلة. اللهم اجعل هذا المجلس سبب نزول علم النافع. اللهم اجعل هذا المجلس سبب نزول أولاد صالحة وولد صالحة ينفعون في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وذرياتنا وأهلنا من أهل العلم وأهل التقى وأهل الشكر وأهل الجنة وأهل القرآن وأهل السنة والجماعة النهضية وأهل الخير من علماء العاملين. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير إنك على كل شيء قدير. اللهم ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. اللهم يا ميسر كل أسر فإن التيسر كل أسر عليك يسير. يسر لنا كل الأسير. يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. يسر لنا في زيارة المكة المكرمة وزيارة المدينة المنورة في لطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بالإيمان. اللهم اختم لنا بالإسلام. اللهم اختم لنا بالخير. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلابة الدين وقهر الرجال. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار وفي الإجابة الجدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selajengipun matur nuwun dhumateng sedaya para jamaah dene infak panjenengan sedaya pikantuk gangsal juta 128.000. Pindah malih infak saking panjenengan gangsal juta 128.000. Mugi-mugi amal saenipun